Kang kira ada wangsit pindo kumbang, pindo kumbang angat caping, tawang susu angin ngending gone, miang kali hinggang kung peksimi perulu ingung kuli langit, bung. Lele kentos walu kimbor monyor monyor duk neng dungkul wono dati ala selas dati wono. Ini sapa iki? Anganggo kabrahmanan teko kowe ngajeng ngarepe Begawan Durna. Ditepungake wae aku nuju Bantarangin. Ujangganing Prabu Bandung Nagasewu aku Begawan Guntur Geni. Wah, ya talah. Dimane pripun Kakang Durna? Jebul wis budhal sawadya balane klebu pujangganing negaring Bantarangin pun tekan negara Ngastina. Mula kula suwun sing ati-ati ya Kakang Durna niki tatoane negara. Guntur Geni ana paran Begawan Durna. Saru diruluyen kowe karo aku padha adu-adu sing balung mulut ing kulit. Kowe pandito, aku pandito, ayo nek pancen kowe iso lan pinter ngungkuli panguwasaning Begawan Durna, aku ngakoni kenggulamu. Ora sandadak kakean gunem kang tanpa guna, ayo kowe areng ngejak apa Begawan Durna? Batangen cangkrimaning Begawan Durna bakal tak batang yen kepengko aja menggok yen bener aja minger. Mula saiki wangsulana ing winastan sandanganing raga kuwi apa, ing winastan sandanganing jiwa kuwi apa, mudhar kowe. Kowe pendhita saka Sabrang, kowe ora bakal ngerti ngelmu marang ngelmune wong Jawa. Sandangane raga kuwi apa? Sandangane jiwa kuwi apa? Mati, kowe ora iso jawab. Mati, kowe ora iso jawab. Diwangi, Dek Pati. Nggih, penampun kuwatir. Mula tak batangi yen peneraja minger, yen kepengko aja minggok. Batangane apa? Sandangane raga iku dudu Brana Picis Busana Wastra Bludru Sinesukya babar pisan dudu. Sandangane raga iku solah bawa tingkah laku tindak tanduk munamuni saben dina iku sandanganing raga. Jalaran kabeh mau kena kinarya urip ana ing bebrayan gedhe lan urip ana ing Madyapada, bener apa ora? Siji iki pancen bener, nanging sandanganing jiwa kowe sing ora ngerti. Ayo Kakek, wangsulana sandanganing jiwa. Sandanganing jiwa iku cipta rasa budi karsa lan karya. Cipta iku kang anompa samubarang, rasa iku kang nimbang samubarang. Budi kang angremake samubarang, karso kang nindakake samubarang, yaiku kang nindakake sandanganing jiwa, bener apa ora? Pripun Kakang? Bener iki, Pati. Liyane, liyane. Sing luweh angel, sing luweh angel mang takoni. Nek iki kowe iso jawab, aku ngaku teluk karo kowe. Kang ditinggal marake sugih sedulur, kang dibuang marake urip tentrem kuwi apa? Kang ditinggal marake sugih sedulur iku watak anggep-anggepan. Sebab watak anggep-anggepan iku hamba bar watakku malungkung sombong umuk sesungaran. Seneng ndak gunaning jalma tansah rumangsa pinter lan ngiwak-iwakake. Lan sabarang tindak tanduk rumangsa bener. Lah ya watak kaya mengkono mau akeh kang wong ora seneng ngawruhi wekasan didoi dening sanak sedulur, mitra kawruh lan liya-liyane Begawan Durna. Ya, ya, sabanjure kang dibuang marake uripe tentrem iku watak tansah mikolehake awake dhewe, sebab ya mikolehake diri pribadiku mahanani tansah marakake menungso tansah samar-samar was-was sumelang durga ngongso-ngso. Yen perlu wani nempuh tindak kang ala kang gawe kapitunaning liyan pamriye dimen entuk swarganing raga lali yen to Gusti iku maha adil lan maha murah. Mula wong kang gelem resudi sudaning gawa lan mersu winepsu ing tapa brata tanapi ing siang ratri amemangun karya nakti sing sesama. Ya menungsa kaya mengkono mau kang wiwit manggih katentremaning urip ya ing kono durunging katentremaning langgeng. Pripun Kakang Durna? Wela dalah pancen pendhita pinter tenan iki karepe wis tuwek kaya ngene, lah kok pinter mangsuli karo apa kang dadi ucape Begawan Durna? Ayo Begawan Guntur Geni aja mung aku tok. Nanging to dinen kekuwataning Begawan Durna. Yen pancen kowe kepengin ngerti cangkrimaku sing tak gegem iki apa? Kuwi sing tak gegem jenenge Asta Cempala. Asta tegese tangan, Cempala triji. Tibane nang ndi? Sakarepmu ngene tiba. Iki merganing patimu. Ayo! Etok e kula
niku wis percaya nek sampeyan niku pendhita monyar-monyar tenan. Sedaya cangkriman sampeyan tatas kabeh karo Begawan Guntur Geni. Lah ing atase pendhita pengpengan kok mung ditungi tangan kok sampeyan kalah. Mboten ngerti nek Begawan Guntur Geni ajeng mentolo kali kula. Niki napa Kakang Durna? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji tibani nanti sakarepmu. Ade yang. Sama niku ngapa ya Dewante? Kula niku gumun. Sama niku pendhita monyor-monyor kok mung ditungi tangan ngenten niki kok sampeyan kalah niki napa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji tibani nanti sakarepmu. Nganggri barang di pisang kasti tenana. Sampeyan niku pendhita pengpengan kok isane kok iso kalah kaya ngono mung ditungi tangan niki napa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji tibane sakarepmu. Ayo ayo. Tas-tas-tas ora. Ngarep ngantem iku dadak alasan Asta Cembala. Iki apa Dik Pate? Cokor kire. Hus. Oh, ngarani ora. Ah, mripun Dik Pate? Weh, pancen Bandung Nagasewu mboten iso digawe becik. Terus niki kula sampean kudu pripun? Matur anak Prabu Duryudana nggih, ketiwasan nggih.